mampu separo iku. Kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Iyem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Bani ngono kekuatan. Ucapan itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra Kira Bagong datang saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak sroga-srogol sarwa Sembrana parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan para kawan Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau kemancep neng dodo anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang Bathik Madrim aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara